Caksrok. Mene. Mas Tam. Nun. Coba pihak sing wadon keamanan dijaga bareng-bareng. Punten waris sing Mas Broto sebagai pengantin lanang kula suwun sementara sampeyan tenang rumiyin. Sebab masalah di acara kemeriahan iring-iringan kedua mempelai yaitu sesaat anak halangan, anak gangguan sing rusak meriahe acara Mas pengantin yayu pengantin. Punten kin Mas pengantin kula dewek rasa tanda tanya. Ana wong mulek bae, ana wong ora gelem atu-atu disingkirna. Kin kenalane Mas pengantin. Kang, Nun. ya bagusnya mending kono. Sebab perwakilan keluarga kini kono ditakoni. Sebab beli siji mau kana maning kana kedeleng ka. Ya maning-maning beli atuh mulek-mulek ning keramaian. Siapa kana? Konon. Ya, jadi ditakoni. dudu bature nok pengantin wadon. Terus terengkati make durung weruh. Durung weruh. Kok. Astagfirullahaladzim. Jerit-jerit bagas mangsa dadi adu dirama. Nyem. Arak-arakan apa sih nyem bani rame temen. Lagi pengantenan. Pengantenan. Cuman sing dadi penganten lanang sekilas kaya weruh kitaku. Iya nyem sing mau gak kita kuniteni bae sampai tak kucek-kucek maning bokat salat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Konon ya sampeanku. Siapa sampean? Mas Tam. Kin mah wis biar panake-ake omong karo sampean kula mah pengen kenal karo penganten lanang. Astagfirullahaladzim. Ngajak rainiraku. Siapa pengantin lanang? Wong terpandang ning desa Papian. Juragan wong sugih Haris Kira wong gembel melarat keciprat pengen kenalan lantaran balik. Aduh gangguan galak temen ya wong. Engko bokat kewirangan sampean ku coba kongkon mene penganten lanang. Kongkon mene. Sira ki ora mawas temen. Derajate sira karo Mas Juragan Broto. Ari sira ngundang la ilaha illallah. Mang, engko ngomongnya gentenan ya Mang. Mene nang. Pripun kuno? Ora samar. Kongkon mirip malang otot. Kau dingin. La ilaha illallah. Hari tak teleng sing mau kayaku ulese raine ya weruh dewek ning siraku kayake wong sing golongan wong kampung. Jaijan Ya sing pakaiane biasa artine ka kanggo pondong pikul. Modalnya cuman pondong pikul kok arep tak takoni. Mas. Nun. Kenal ta sampean. Aduh sirane maning masa Kang Broto juragan kenalan karo wong sing model kaya konon sing sikile kukune tiang lulu kapal lulu ya dudu kelas ya kok urusane Kang Broto siapa sirake Nang kita ke ora samar nih sirake masa sirak lalen karo kita siapa nyanyem ora lagi cilike siraku lagi wong tuanira lagi kenang laras susu siraku nyonyo nang kita delok sampai susu nentok ti hati-hati ngomongku. engko dingin gak sirake siapa nyanyem kita kenemben ning panggung kin ketemu karo sirake pirang-pirang panggung kita beli ketemu karo sirake tadi kita beli kenal karo sirake arep ngomong apa siraku mimiti bae mimiti priwe nek maneh siraku ya kita mainnya diberi konyong-konyong kita ki yang terbaik perantaranya sama kita siraku sira orang kan sing bujuk kita wis daripada sira sepi mah ayo beje sira orang kan Wis nyem sabar iki bokira bokira panas sira ngomong aja ke anuun kita mau beli duwe wong tua Nang semaminah nang Broto bener Broto Aduh, hati-hati sih. Sira ki wong Ilaha illallah. Wong lembu dijorokna, nibane muni wani pak lembu. nyanyem nang sing openi sing gedeni sira durung bisa lunga kita sing nungtun sira lara gering kita sing ngejeti kelingan nang waktu kuwon nang sirake apakah lagi pikirannya embuh beli karuan
omong ora anu lantur siraku. Kita kebeli kenal karo siraki, wong endi siraku? Ora lagi pengen dilep, ora lagi pengen diropeani sira, tapi berdua sira nyanyem nang nyanyem. Sapa? Nyanyem. Nyanyem endi? Nyanyem dalang endi? Nyanyem kok. Ajak aku. Aja. Wong endi nyanyem kok? Kian blesak bengene Mas Heri nang bengene aku sira pernah ngawin ora ning kitaku. Aja kono ngomongnya. La ilaha illallah. Makanya kamu kendalikan nang siraku. Riwen kabar siraku. Dudu hari konon kini siapa sih? Nyanyem nok mangsa beli kenal. Nyanyem. Iya. Hari kini Boke broto nok. Nyai Minang. Adia pasti siraku. Hari wong sugih ku keringetnya gak beda karo wong beli duwe karo wong melaratku. Kang Mas. Nun, Tapi seakan-akan dikenal karo sampeyan. ya sirane maning. Kin maning kakang ki wis dadi wong kedeleng sugih. Ya ke wong pada duwe tujuan sengaja arep pengen dunyane Kang Broto. Demi Allah, demi Rasulullah Kang Broto ki ngomong karo sira. Bagian disabar gledek, bagian edan. Kang Broto ngomong karo sira ketimbang Kang Broto ngakukin bokin batur. Demi Kang Broto ki beli duwe batur, beli duwe mbok macam si model kayak kene. Terus mboknya sampeyan mendi. Takon mbok. Iya. Ya mboke wis mati bakal mboke Kang Broto. Astagfirullahaladzim. Wis mati bakal mboke Kang Broto. Ayo balik. Balik. Broto. Broto. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Akeh wong sugih ganang, akeh wong makayana ketemu ganang, beli sira nang jahat sirane wong tuake. Jahat priwe mani sirane. Ayo meneh. Mas. Tangi. Tangi. Gila. Wis Mas, izin. Mas, izin. Wis, izin. Ya Allah, izin. Kau nyutik enak maning. Nah, Broto, sira kena kelalen karo nyanyem. Sira kena samar karo nyanyem. Tapi semamina sing gondol-gondol sira. Semamina sing lairaken sira. Nah, aduh. Enda. Ayo. Enda. Jahat siraku ya. Jangjine arep eman. Jangjine arep disayang. Digawa meneh kita dijungkel-jungkelaken. La ilaha illallah. Gunawan ya. Ya dijungkel-jungkelaken ke sira wis 300. Hadir siraki padha nasibnya karo kita ning kene iki. Aja jahat-jahat temen. Jahat siraku lamun mesti duit iki, Pak. Hadir malam meneh anggur sambat kok. Ngecaprak ae dira mereka andak sesuai. Aduh astagfirullah. Sing awit enom tekang tua bae kendalang kendor-kendoraken teh. Saluton. Mertua sopan. Gara-gara sira ayo edan.